غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرِّض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. ألم ترى أبطر مرسان سيرا محمد إرام ilalladzina marim akeh ilalahum dikatna lahum marim akeh kufu aidiakum legau sira kabeh ing tangan-tanganmu yen nalika urung diwenangna dening Allah perang dekne njaluk supaya wong diperintahna proper iku biasa. Jadi sunnah Allah. Nek ana wong sing njaluk ing ngatasé kemajuane agama, urung diperintah, dene wis njaluk. Oleh njaluk krana nafsu. Kok nek wis ana perintah dene wis mundur. Kok mung dibangun mawon ta masjid niki. Direk ngeten. Kok nek wis wetok ana bangun masjid dene mau urung. Ya, iki Allah kaya ngono. Aja takok wis ngono iku mulai zaman kuno ya. Alam tara apa tara ningali sira ilalladzina mung maring akeh kila dicapno lahu maring akeh kufu aidiakum nyegal sira ing pira-pira tanganmu. Kowe aja saiki aja kakek berjuang macam-macam. Sing penting iku nglakoni ibadah. Wa aqimus sholata wa atuz zakata. Jenengaken sira kabeh ing sholat, wae sira kabeh ing zakat. Alam tara apa tara mirsani sira Muhammad ila alladzina marun akeh. Ila lahum ditabna lahum alladzina kufu aijakum. Mendaakan siraka bengkanmu ankita ikul ufar lama talabuhu nalikane podo nukrih wong akeng perang mereka ngerasa dekne diani ngoyo di Mekah klan aneh negakah mereka li adal kufari lahum krono oleh ngelarak nopiro prong kafir lahum maring wong akeh. Wa muto akeh ku jamaatun golongan ya sahabat. Muga atine lara. Dadi njaluk supaya dipergokno perang. Mergo dene atine lara dikepruki karo wong kafir. Lah iki gak kene.
ora kena, engko ana akibate ora oleh. Jadi kabeh amal kepiye wae dasare kudu lillahi. Kok krana nafsu iku mesti gagal. Nggih. Ora oleh apa-apa. Upamane kasil ya ora oleh apa ganjaran. Jadi kudu dasar lillah. Alam tara apa ora mirsani sira ila alladzina marang akeh kira lahum ditokno lahum marang akeh kufu aidiakum mendo sira kabeh tanganmu kabeh mendakno aja nglakoni kowe angkita lil kufar lama padabu nalikane padha nubuh wong akeh ing perang di Makkah pergoli azal kufar lahum wa hum jama'atun minas sahabah laku ya lah kenamu elek-elek singgungnya iku lawang singgungnya ngomong iku ada sing ape ya no sapa mindum Abdullah bin Auf Al-Mikdad ibn al-Aswad Sa'ad bin Abi Waqqas Qadamah bin Maz'un iki dene oleh ya ape wa aqimus sholata lan jenengna sira kaping sholat wa aqimus zakat iki perwe salat wae wewe zakat ora usah macem-macem dirarakno ya sabar nggih dirarakno yen apa falamma kutiba alaihimul qital mongko nalikane diperdokno ae furidha alaihim alqital iya nalikane mukul farukun utawi golongan yenhum sing akeh yasuna padha wedi akeh anas ing manusa alkufar ay azabam bisawla yiksa kufar bil qatli ka khasyatillah ka khasyatihim qayma dimake azaballah aw asyad atalu banget amane khasyah min khasyatihim timbang medino akeh lawan maring Allah wa nusiba asyad dina semua setengah tehar wajah bulama utai jabe lama jalan dituno aling ngejar apa iza lafal iza wa ma ba'da lan barakan kusau si iza ay fajak rukujat buma takin akrabal khasyatu wadi lakotah iram kaya dia nalika urung diwajib na dari usul yang baru diwajib na perak malah akeh sing na bawat ini otak susu jadi ini apa-apa iku supaya ilahi neng ya aja mu elek-elek mergo wong sing ngono iku ya sing apik zaman sahabat kan sing apik sapa sing kaget Abi Waqqas Abdurrahman bin Auf iku klebu wong sing dibebungah dening kanjeng Nabi mlebu napa swarga klebu sitah wong enem as-sittah al-mutammimin al-hasrah wong sing nyampurnano 10 mergo nyampurna 10 wong sing dibubungah mesti mlebu swargane iku Abu Bakar, Umar, Utsman, lan apa? Ali ditambah. Dadi akhirnya 10. Apa yang 10 tok gak? Pirang-pirang. Sayyidina Hasan, Husain ya dibubungah swarga. Neng dikhususno iki wong 10. Wong sing paling bisik imane menyang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa? Sa'ad bin Abi Sa'd, Abdurrahman bin Auf, Abi Ubaidah Amir bin Jarrah, lan napa sine? Az-Zubair bin Allah, Talhah wa Sa'd wa Sa'id bin Abdurrahman bin Auf, Ubaidah Amir bin Jarrah, wa Zubair bin Allah. 6. Iki setengah saya waktu ini akhirnya mati. Siapa sih mati? Iku
Abdurrahman ibn Auf lan Sa'ad bin Abi Nawas Waqqas. Nang akhirnya ilang keturunan ayat ini ilang begini. Ada sampai Sa'ad bin Abi Waqqas iku klebu wong sing bedah negara-negara Islam bagian timur iku Sa'ad bin Abi Waqqas. Alam tara apa tara mirsani sirahmu Muhammad ilaladzina maring golongani wong akeh ila lahum dutakna lahum kufu aidiyakum mendakna sira kabeh ing tanganmu kabeh aja sampe kue ngaru biru wong kafir aja sampe kue nantang peperangan. Iku aja, ini kawitan. Jadi kawitan perang gak oleh. Ufu aidiakum wa aqimus sholata wa atuz zakat. Pokoke kowe sholat kowe zakat. Iki wis cukup. Sampai wong Islam nek ringkih ya ngono supaya lagi sholat zakat. Mulane sholat zakat ku gak ono gangguan. Ning negara jiwae. Wong ning Mekah iku kare diganggu ya gak nek bab salat bab napa zakat iki dijamin dening Allah sampe masjid iku dijamin gak iso ana masjid dirubahno karo Allah taala wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ayyuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum ayyadkhuluha illa khaifin. Alam tara apa tara mirsani wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi siapa sing luwih kanu ya timbang sing ngalang-alang masjid Allah ayyuzkara fi ismuhu yang kau disebut-sebut ini masjid asmane Allah wasa'a fi kharabiha ada kepengen berubah masjid ulaika utain kono akeh makana ora ono laun kebua akeh ayat puluha yang tau melebu masjid illa khaisin kejabuti jadi masjid itu aneh apa dirubah sholat zakat gak bisa yang arem ganggu. Nek ikut tok agama Islam gak ana apa-apa lah. Kawitan Islam iku wong iku kowe cukup sholat, kowe cukup napa? Zakat. Ora usah kakek dihaji sabilillah. Dijamin Allah mulane ning gone Rusia iku negara kumine ning mesjide tak kebutuh sapa sing wani ngrubono gak ana. Ora ana. Lana ana masjid kok digawe ora masjid kaya dene Alhamdra iku ana masjid ning gone napa ning Spanyol nggih kale masjid saiki dikare gereja iku mergo pancen asale gereja mulane kok ana gereja iku gawe masjid ndak ikeke ning non ana neh sing asale gereja digawe masjid. Iku digawe napa? Digawe museum. Yaiku Masjid Bayazid. Ana ing Lepotur. Lepotur di mana? Rok Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Ninggone gereja. Mergo rundingan karo Hiraklu. Tengah-tengah rundingan manjing lepsu zuhur pamit sembahan sik zuhur dawa kaisar Hiraklu Hiraklis salat ning gereja ra wis wong masjid iku kabeh kena kanggo sembahyang dawa Sayyidina Umar nek sampe kanggo sembahyang gereja iki engko dirojak gereja iki dadi napa mas mergo tipake sembahyanganku iki dawa Sayyidina Umar. Ini ada sangat yang jawabannya gereja. Sangat jawabannya gereja. Mulai sampai ada gereja tumpuk karena apa? Masjid. Lalu masjid itu tak sembahangan di Sayyidina Umar. Ini masjid gak bisa diganggu. Oke?
ulaika utain kono wong sing kepengin ngrubana masjid maka ayat puluha ora ana dhewe iso mlebu masjid illa khaifun kejaba wedi dikangge masjid eh iki mane Allah ngendika wa aqimus salata wa atuz zakat apa salat ae wong Islam ora ana sing jangkul lek salat kasih ngejem-ngejem kowe jangkul. Wae bareng dilarang di wong Islam setak setengah setak dengan karo wong kafir napa ku? Kafir napa? Ures. Iku Sayyidina Abu Bakar malah digawekno langgar. Digawekno langgar karo napa wong kafir ures. Nek salat ya ning kene ya, ning meneng wae. Sehingga mubahkan salah kayak bisa menang, banter banter diwajah no Quran sehingga nyala-nyala karo wong kafir. Kok isinya Quran ini wana sing tukang nyala-nyala wong kafir bang, kok isi Quran sehingga nyala-nyala diwajah karo Abu Bakar mesem bayang karo nangis di nangis. Nah ini bisa ngelak, ngelak. Jadi langgar di sini buah nonton. Ini dia. Walaupun, wa'akimu sholata wa'atun zakat. Ini jenisnya zakat cukup. Walaupun zakat cukup. Dijamin. Sampai ke ini benar masjid, gak ngira ada yang mandi apa? Dan. Itu merupakan masjid. Mereka mau dijamin, ula'ika makana lahum ayat kuluha illa ha'if. Kok sedo merubahnya masjid lahum fid dunia khizun walahum fil akhirati azabun azim lahum itu kecung ake fid dunia khizun ino mana ini ino kekuasaannya untuk wale si negara Syam itu kekuasaan gonta ganti sedunia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asal ana penguasa kepengin ngrubana Masjidil Aqsa dicale rupo dening Gusti Allah nggih. Iku Masjidil Aqsa iku dibangun dening Nabi Allah Ibrahim, mulai Nabi Allah Ibrahim sampai Kanjeng Nabi Muhammad utuh utuh ora berubah. Mongko ora ana penguasa sing seneng napa masjid. Penguasa yang senang masjid itu gak ada. Kapan ada penguasa itu si antin apa? Masjid. Nah ini jenis yang korai sang rubah. Nomor kue jenis. Ula'ika ma'akana lahum ayat huluha illa qa'ifin. Lahum fid dunya hizyu wa lahum fil akhirati azabun azim. Ramjah, kepengen rubah nama masjid. Kepengen. Jepang ganggu masjid ya leren. Pernah-pernah ini jaminan Allah. Apa nono penguasa ganggu masjid sirna kowe. Mereka kowe temri gini gini. Lahum fit dunia khusyun. Siwa lahum fil akhirati azabun. Jadi kali tanya masjid kowe ya. Salat wae. Zakat wae. Eh cukup. Orang usah katanya nopo ber. Ber. Berjuang. Neng nopo akhirnya wong Islam mangkel, lagi wong udah keperu-keperuan. Mereka mesti cek. Neng mereka itu sing akeh, wong sing ora agama ni nopo Islam. Panjen. Neng mereka itu sing akeh, agama ni cucu nopo Islam. Ana wong Islam sithik, lamun sampe saiki kapan ana negara kok sithik Islame, iku dinggo kepru-kepruan kowe. Kaya ning Cina, Cina, kaya ning napa? Kaya ning Thailand, kaya ning ngene napa? Bosnia iki ngono iku aturane. Iki lane iki jenenge sunnah Allah, sunnatullahil lati qalat walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kejaba wong Kristen niku ana sing apik karo wong Islam. Nggih. Mereka dimati perintah sahabate kon dijo ning Ethiopia. Ning napa khabar?
Habasya mergo penguasane Kristen sing apik. Mulane sampai saiki sampean delok ning barat iku Islame akeh saiki. Mergo wong Kristen sing apik. Allah Ta'ala wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wala tajidanna aqrabahum mawaddah waktamu siro parek-pareke uang akeh demeni uang Islam alladzina qalu inna nasara uang sing kodoh ngucap inna nasara aku iki agamane nopo nasrani sing asli ya nasrani sing nopo asli nah ini buta sejarah dhuwur niki ya. Kalau Nasrani asli, wah aku tuh sekolah duur ini ya. Kayaknya orang bisa. Tidak perlu orang ini. Pokoknya, kita cukup. Salat wa'atul zakah falamma kutiba alaihimul qitalu falam difardokno ingatasi akeh apa peperangan iwa narikari mengkono faripun utai golongan minum saya mengakeh itu kapek keono sing ora yang jaluk ya tenang sama rupanya Sa'ad bin Abi Waqqas Abdurrahman bin Auf iki cukup loro iki iya nalika minum farikun golongan minum yahsyaunan nas waktu wedi ngunusoka khasyatillah kau wedi Allah au asyadda malah uweh banget apane khasyah wakalulah ketungucap wong akeh sing asalin jaluk semua narikat di perjono perang wong amin dikepuru iwae semua ini sing jajir wong Islam ya ningkini si akad sing jaluk kaya ngono iku kadang mung ngatur tok. Mulane perjuangan Palestina jejer ana sing tukang ngatur tok. Ana bak Israel dibalangi watu diketepili. Lah, kanca-kancane dibron dong. Sekne mbayu kaya ngono iku. Iku ateki wong Islam ana sing bagian ngono iku. Heh. Sebenarnya rasane lha wong becik lan dikai ketep. Fail. Iku nek gak wong gendeng ra gak enak lho. Delala sing gendeng gak ada bagian sing Islam. Dia sak takok wis ngono iku kersane Allah. Muga Gusti Allah iku ora ana sing ditimusae gak enak. Wong kabeh digawe Gusti Allah. Mulane aja kowe katakan, "Wah, akeh wong lagi berjuang. Gusti Allah ra butuh kowe. Aku nek ana wong ngene tak kandhani. Gusti Allah ra butuh kowe. Katakan mau berjuang apa ora?" Mulanya aku ada nyanyian aku segini perjuangan kata panggilan Tuhan Allah Allahu Akbar dan saya manggil ku itu siapa? Wah Gusti Allah itu udah butuh ya udah butuh mau sehingga ini mau kapir ya Gusti Allah sehingga ini mau Islam ya Gusti Allah paham ya ya? Lemulan dan eke krono mangkel, pasti karo mangkel Gusti Allah. Niki si rahasia ne ayat. Muntap terus, pun tak penting kau pun, pun pokai. Sama ijazah tu malah pokai tu kata ngono barang lah. Gusti Allah rabu tak kowe tak kader. Wah kalau lan pada ngucap iki nyeritakno jadi ana ayat sing bagian ngeten iki wonten nggih. Sebab ana wong Islam sing mangkel ora mangkel ora lillahi taala. Wah kalau lan pada ngucap wong akeh jajakan krana ngresula minal maut. Wong sing kaya ngono iku dikenakan. Iku sing kok pas iki kok ketepil iki sampean delok ta mung film-film niku nggih. Kalau kalian muka film ni ku teng TV ni kasih keting mata ni ku merku hati ku lah melak orang uang sing bagian mono. Kalau kalian
kapan ndelok film perjuangan niku kula tutuk karepe dhewe mergo mangkel. Mangkel kula mergo sing dadi londo iku kok londo pesek-pesek. Wakalu lan padha ngucap wong akeh. Lima kacepta lainal qital. Krono apa kacepta merjono sampean alainal kita ingatas kita al kita lain peperangan laula akhar tanah belum dia toh jalan tenet tuan naik kita ila ajalin karib marib mongsa sing karib mawan mungkin lah mungkin saat ini ampun kesana yang gak melapa persiapan laula akhar tanah ila ajalin karib pun ngucap nasirah lahum maling akeh maka ya kalih utawi suka dunia mayu kamat tau biha barangkan juga suka biha kalaman diiklan nafi yang dalam dunia ayil istintak diksegai seneng-seneng diiklan dunia kalilun itu site ayilun bali jilang karena imaring kerusahaan wal akhirat utai akhirat ayil jannah khairun ikuli bagus ulimani taqa kutimu singgut jesiman ing Allah iqaballah ditabti ma'asyati wala tuzlamuna lan uratikani ngoye sirokabe bintai balia tan usuna yudho sirokabe min akmalikum tungkosuna disudho sirokabe ma'ifati lan kelawan kadar setitik kodro kosrotin nawah yiku kadar sak kulite kosrayura kulit ya wikolmo neng iki kaya-kaya ora patek bener. Mereka ini fatilah iku apa? Fatilah iku rak fatilah iku neng tafsir jalalan di tafsiri kadar sak kelomotane napa wit Qur'an apa wiji kurma napa fatilah iku utre jadi sing bener menapa wae fatilah iku maknane yaiku qadaru qadar ing atase qadrul fatilah allati kanat fi abadine sinawa apa rupane kurma apa lakai ya lakai kurma iku ana kaya jene napa serat jadi qad fatilan kawan sak serate wiji napa kurma tapi oleh nafsi penjari beriman siti fatilah lawan kajar sak kelomotane napa wiji kurma ya sepien iki ngene iki Allah gawe mulane ndundi karangan iku mesti ana digawe turu Allah tapi serasa mau wahi ku kirinya nak orang sangka Gusti Allah mulanya Quran ini sangka Gusti Allah sallallahu Allah ta'ala walau kana min inji ghairillah la wajadu fi ikhtilafan kafir afala yatadabbarun al-Qur'ana walau kana min inji ghairillahi la wajadu fi ikhtilafan kafir ade wong gawe kiai kuwi nek ngaji supaya ngaji aja mutlaka mergo karangan iku mesti ana terselip sing ora patek cocok kare pengge lah kuwi nek ngerti alhamdulillah sok wae kuwi sadah kelirune iku gak apa-apa kaya saiki niku umume wong saiki narang wae ra iso tukang napa moyoki bahasa Arab ora iso mula karate dadi kiai tenan iku kudu iso bahasa Arab wong warasatul anbiya wala tuzlamuna fatila lan ora dikaningo sukun akeh ora dikaningo ya fatilan kelawan sak kelomotane wiji kurma ngono tapi zahire ora iso wong fatila kok makwani kelomotan mereka fatilah itu mana nih serat serat itu kapan ada wiji kurma ada serat rupanya ini ngekok wiji kurma itu ditutupin apa serat itu jenis fatilah tapi Imam Suyuti nasiri qadra qasrat yang nawati lawan kadar sak kelomotannya wiji dan itu mau wai fajah itu mongko berjuang sira kabeh aina ma taku
ing dalem dinggon ana sira kabeh yutrikum nur nemu ing sira kabeh pak walaupun tum senajan ana sira kabeh ana iku fi burujin ing dalem pira-pira benteng khusune pira-pira benteng musayyadatin kang dikuatno maknane murtafiatin kang dhuwur mergo benteng iku biyen dhuwur saiki benteng kanggo perlin dungan diketuk wale benteng ning gone Jepara dhuwur ini benteng apa proto? Proto gas, zaman pernah ceningali jaring non? Eh? Iyo, benteng proto gas ini gue mandoliko, yeh? Uji, dikai apa? Dikai dur-duran, itu sini si burujin musyayyada jadi buruat-buruat itu ben maknanya perkara semuntok muntok itu juga apa ben? Benteng dia ini kuduruki muntok-muntok ditumpuk-tumpuk ngaten. Wale dia kapan ono ratu dia duwe pesanggrahan ning gunung. Sebab ini gunung aman. Kudu ono kapal apa udara. Kapal ning gunung aman. Nek ono ngalem rengkel karek manah kondu. Wah, iku biyen. Lah saiki wis ganti meneh. Wale kene si burujin ing dalam pira-pira benteng musyayyadatin sing dikuatno murtafiatin fala takhshawul qital nuqadru disirintia khawfal maut kaya sipati fala taf niki wa in tusibuhum khasanatun yakulu hadihi min indillah ini kelaran ya wala tuzlamuna fatila aynama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah laran gimana ini gue Quran iku kucinget nek roh ngarci ini kus pena ini wakape kasih serahkan nek motot no kudura merga titik ini titik ini titik bakas ingatasi wong es saiki bakas wong Yahud mulane ambekane rada napa du rada napa rada napa suwi ya dadi kene maca Quran ambe angen-angen kapan tok wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital laula akhartana ila ajalin qaribin mata ad-dunya khairun wal قليل والآخرة خير لمن اتقى لا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة فرن ثاني جانتي أتارا وإن تصيبهم خزنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصيبهم سيئة يقول هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا وإن تصبهم أمون مكناني إيوان يهود saya ganti ini loh jadi Quran kadang ngono kaya-kaya hum itu harus ini ngarep ini leren mana ambekannya ambekannya pocket wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik kul kullum min indillah wa in tusibhum ramun mekenani hum ing wong Yahud ini wong Yahud ini wa in tusibhum hasanatun lamun mekenan ing wong Yahud hasanat khasbun wasa'atun khasbun kecenda apa kemaharjan wasa'atun lan kecembaran yakul yakul hadihi min indillah utawi iki ku saking ngersane Allah wa in tusibhum lamun mekanani hum akeh apa sayiatun kelekan yaqulu padha ngucap wong Yahud
apa sing dikarepaken keelekan? Jagun peteklik larang hujan wabala pun rancilai yakulu hari min indik pada ngucap ngake hari min indik utai ini sangka kerepmu mat yang marai kau ingin ini biar aku ini Madinah selawasi gak tahu marat sekolah saiki saiki marat ngono kowe iki sing marai ya kulo padha ngucap wong Yahud hadihi min indi wa in tusibhum sayi'atun lamun mekenani ing wong akeh apa sayi'atun apa kerekan ana bilai ana eko ana iki jadbun wabala kama hasra kaya oleh hasir apa isi al jadbu wal bala hasil lahuman Yahud inggah kubunin Nabi nalikane tekane gustikannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasilin indik utawi iki-iki bilai iku min indika saya ngarepmu uwe sing marai matiki bareng ono kue teko iki wa ono peceklik gua macem ya Muhammad disini kakuan ala iroh kullahum ngucap siroh maling Yahud kullun utari skadane minar hasanah wa sayi'ah iku min indillah min tibalihi sangking ngerjani Allah orang yang kan jindi ya Allah kulum min indillah kulum ucapa sirah kulum utai sekabani Allah lan api iku min indillah saya ngerjani Allah fama liha ula'il qom mongka utai apa ula'il qom peduli kunung-kunung qom laya kaduna ora parak-parak sebuah qom layu koribuna ora marak-maraki kaum ayaf damu ingin laya kaduna yang puna pedut paham song akeh laya kibut koribuna ayaf damu yang terfaham song akeh paham hadisan ing omong ing cerita yukoh ditiba akan apa isi hadis ilaihim wa mautan ma'isin istifam niramno iram iku istifam no balik tak cip niramno kok aneh kok kaya ngono bahuna hadisah ora paham wong akeh sing crita iki wong Yahud kabeh samlane ngaji Quran iku angel ning kene tengah ayat kok ganti iku nene bune ayat ora pura leren mau ya mulane liyane iku kudu dingerteni maknane aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyada fa in tusibhum ora ayat nek kowe maca ngerti maknane supaya leren diangkapno senajan ora akhir napa akhir napa ayat jadi mulane Quran iku iya muk ngertekno cara macane muk ngertekno cara pengeritan kae kadang-kadang dikek termin tokoh lam ala ora ngira ayat kok ana sing ayat iku sing apik ora usah leren malah kadang ora kena napa le leren ana sing tengah ayat kudu napa iki kudu ceritane dhewe cerita dhewe
Ma'afa bakamin ikhwaw wa intusikhum sayi ikhwaw. Ayat itu aynama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyajatin wa intusikhum. Lengono terus ya, nekem dua ayat itu sehingga kok itu berapa mereka ngarep iku nyeritakno wong Islam wa intusikhum nyeritakno apa wong Yahud jadi podo gede. Soalnya, pirang-pirang ayat sing ngaten menika. Ya. Min ajli zalika katabna ala bani Israel annahu man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahya an-nasa fakaannaman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Itu min ajli zalik, itu min ajli zalik, itu min ajli zalik. Terus katabana ala bani Israel annahu man qatala nafsan fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a min ajli zalik. Keren ya. Lek mau kanu ni ayat kazalat min ajli zalika katabna ala bani Israel. Iki podo kare iki. Jadi ana ayat Quran sing ngeten iki. Ya. Tengah-tengah leren. Lha min ajli zalik iku digawe dening Allah. Jadi taklil ning ngarep. Taklil ning ngarep. Kok iso kaya ngono gene? Sultane qabil abil min ajli zalik. Nah, saya katabana ala bani Israel annahu. Rasanya ulama ya enggak. Min ajli zalika katabana. Mergok manusia ini jadi siji. Bani Israel andiane. Itu jadi siji. Ya ini yang ngono gini kok disayani gue tengah ayat. Kok katek leren. Mergok. Wong nentang nabi niku warisane wong ya napa wong Yahud padha karo wong munafik. Wong munafik iku warisan wong Yahudi. Jadi zaman Nabi Musa alaihi salam oleh kitab Taurat iku pirang-pirang wong munafik. Nah, jadi wong munafik iku saking golongane wong Yahud. La Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawiti berjuang iku saka Madinah. Lah Madinah akeh wong Yahud. Lah saka pelajare wong Yahud iki dadi wong munafik sampai ila yaumil. Mau ora ngono. Kudu sipate wong munafik nek urung wae kaya iya-iya. Karena diperintah tenan mung dur. Mulane digatukno karo wong Yahud. Digatukno wong Yahud ora dipodo ning ayate. Ora ning akhir ayat, di tengah-tengah no ayat. Mulane wong sing gak ngerti nek maca Quran diterusno aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musayyadah. Fi burujin musayyadatin wa in tusibhum. Lah sing ape saiki dilerekno. Iku nek cara ki yai. Mergo wis genti padha. Wala tuzlamuna fatilan aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musayyadah. Ramen. Proses sowa bekane. Wa in tusibhum hasanatun yaqunu hadhihi min 'indillahi wa in tusibhum sayyi'atun yaqunu hadhihi min 'indik kun kullum min 'indillahi fama liha'ula'i al-qawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Kulmuta basura Muhammad ikan gung Islam kulun min indillah Allah apik iku kabeh sangka Gusti Allah. Iki jenenge hakikat kenyataan sejatine
oleh Islam ya Allah, kafir ya Allah, ujan ya Allah, ora ujan ya Gusti Allah. Lha iki ngoten gak niki? Iki kudu kudu paham kowe. Lho kok iso ora paham kaya ngono, famaliha ula ilqam. Mongko iku apa? Mongko utapa iku jeneng kono kaum laka duna ora karep akeh ya pokoke. Menfur tijalin saking banget bodone. Wanat di muqarabatin fi'li utai nafi'akan marak-marak ilakon iku asyad dumin nafi. Lih banget bilang nafi'no fi'lu. Sa'usiku Allah nerangakan bab hakikat mu'takot nerangakan syariat. Ma asrabaka min hasanatim faminallah. Wa ma asrabaka min sayyiatin amin nasib. Karena jika kulu-kulu min indillahi fama liha ula'il qawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Ma asabaka usai apawai maknani ing siramu ayyul insan min hasanatin yang berusan khairin. Amin Allah. Nek takut cara syariat nek ono ape iku sangka Allah. Orang kena sangka lakonmu. Jadi orang mlebu swarga orang kena ganjaran kanugrahaning Gusti Allah. Iki cara madhabe Ahlussunnah wal Jamaah. Fa in yusibka fa bi mahdhil fadli wa qilu hawl.
Jar kowe oleh enak iku fadhole Allah. Mergo ma asabaka min hasanatin fa utawi apa asabaka mekenari maka insiro min hasanatin saing kebagusan faminallah maka itu saing Allah aku sampai muakon itu songkot songkot lakonku ya nih jawi kanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu ahadun al jannata bi amalihi. Orang iso melebu suarga wong suci sebab nopo amali. Mereka gak iso ngusuarga mau banding amal. Ya? Yeah? Wong iso melebu suarga sebab oleh fadole Gusti Allah. Mereka pun iso ngamal ape, hakikote amal ape iku songko Gusti Allah. Iki saiki dadi barbakas kulo min indillah. Iki enggal ilmu tauhid. Iki aja tunggale. Gusti Allah iku wenang. Wong ora Islam dilebokno swarga. Iki jenenge i'tiqad. Dadi kabeh wenang ning Allah. Tapi enggal syariat nek ana wong kafir gak iso mlebu napa suwarga. Mergo wis dinas ning Qur'an. Iki yo ngono, hakikate apa alek apik saka Allah. Nek ing dalem hukum syariat nek apik iku saka Allah. Nek elek saka awakmu. Kaya ora ana udan, ana wong Islam kok kaya ngene, saka arake dhewe. Wau diperangno saiki anggrono wong kak wong Islam siji iku mesti duwe kepruk-keprukan ning negara lho ning idirma ning napa pili kita dateng napa kailan dateng kunjing jen kapan ana wong Islam kok sithik duwe kepruk-keprukan mulanya ceritanya uang ahli Mekah zaman kanjeng Nabi Mekah sehingga kepru-kepruan lho tapi kanjeng Nabi perintah supaya kowe pengungsi nih gue Habasyah itu gue uang Nasrani jadi sampai saya ini yang ada yang panggungannya uang Nasrani awang ada kok istimewa istimewa terus itu nih sehingga uang Islam aman. Kayak mana? Kayak di Amerika. Kayak di Inggris. Aman. Mau sisi, wong. Kayak itu kan dia mana? Wong Islam kan mungsi di Habasyah. Wong sak Habasyah itu negara ini, negara Kristen. Wong kusteng kabe yang sak Habasyah itu. Ini negara Atiuti. Atiu? Atiutia. Kaisar Atiutia. Nampak? Ing atase wong-wong Islam sampai akhirnya raja ne jadi raja napa Islam ning negara ne negara Kristen kanjeng Nabi dihormat wane wong Islam iku ning negara apa wae kuwi nek iso ya ketok nggih nggih ketok iku wis apik ora usah kate balik luar negara ora Islam lucu sih. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngergani Kaisar Ethiopia mergo dene mlebu Islam negara negara napa terus nalika Kaisar Najasyi wafat kanjeng Nabi Raji Raib bisa lagi Raib dijongakno dening Gusti kanjeng Nabi lah wong aja negara Kristen Kaisar mati ya bali-bali Kristen neh ora apa-apa ngono iku Allah lho iki jubahno padahal. Jadi zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ana negara sing ora negara Islam. Wonge sing dadi kepala negara mlebu Islam dihur mati. Pak mungkin kalau terus was lagi. Wale saiki ma'ataku Rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu bi fantahu. Iki ya contoh.
Man asabaka min hasanatin faminallah. Utai apa wae mekenani ing siramu. Ayuhal insan min hasanatin khairin faminallah. Acatka teko hasanai siro fadlan kelawan kanugrahan min sayang Allah. Wa ma asabaka utai barang kang mekenani maka ing siro min sayiatin saking coba faminasik. Sangka awakmu dhewe. Orang-orang yang sangka marat nek sangka rawak itu. Mana? Jadi cara Jawa kembang segerat mekar apa? Sore. Awak marat mesti digali? Dewi. Jadi kata-kata Jawa yang memperlama Allah maka min sayiatin wa min nafsik. Jadi orang-orang yang pekir ya awak itu. Paham ya? Saya ngurah kenek mu. Sudah jelak nol, orang-orang itu yang menolong kau yang kau, eh. Wani, barang iku nek wis jadi, gak sempat juga oleh Allah, saya gak bakas akibat. Oh, semua takut no sedati. Paham ya, bang, ya? Kalau orang mungkin mau takut gue ini, sebab itu ada pikir haram kita takut. Orang-orang kali ini, kau. Salah-salah aku besok berdosong karamu paham ya bang ya tapi saking kau mengatakan pikir senas Quran wa ma asabaka min sayiatin wa min nafsi wane penjari pun Sayyidah Fatimah al-an Sayyidah Aisyah al-Zahra itu Sayyidah Aisyah ini gak bisa cocok karena Sayyidina Ali baik banyu karena apa lengah gak bisa cocok. Apa lagi saya ku garwane Kanjeng Nabi. Orang-orang sak kurpe langit, sak rumah bumi, wong sing disemi Kanjeng Nabi kaya Sayyidah apa? Aisyah. Nah Sayyidah Aisyah kalau Sayyidah kalau Kanjeng Ali orang cocok. Mergo kapan ono geger iku Aisyah sing marahi. Mergo gara-gara nih wong nek seneng karo bojo pancen yo ngono iku ono aki akibatnya amin ya sehingga tidak musyawarah Sayyidina Ali ki Aisyah itu alah kok repot-repot untuk Kanjeng Nabi yang istri kata mawon. Inan nisa kathira ya Rasulullah yang istri itu kata sampai pikir-pikir itu zaman ini gak Aisyah. Gula liane pirang-pirang, gula ngomong ini, gula ini Sayyidina Ali. Umangkali Sayyidina Aisyah, nemen itu, jarem. Jarem, lu kok ngejarah ini mau wesok pirang-pirang, mana ini rakan pegat aku ya. Iku dunia jadi ono wani, dunia keluarga itu takutnya kok selain ya. Iku Sayyidina apa? Allah anda, jadi wali karo wali ku kadang yo geger, mana yo nokiai karo kiai kau gak cocok, biar jadi soal wali karo wali geger. Kali kaji nanti apa Sayyidah Aisyah ngumpul ngebolo tentara, mergo Sayyidina Ali ditekno jadi khalifah gak terima. Ngumpul lo bola tentara pirang-pirang. Gak Sayyidah Aisyah mimpin bola tentara nganggu onta. Onta ini diberukuti. Berkut diperintahkan di Nabi kue ini dinggu supaya berukut. Loh secara. Yang mimpin tentara dan ini nganggu onta berukut. Ini juga berukut. Tentara ini wis mayu kape. Sayyidah Aisyah gak pensan yang mayu. Gak ngerti. Mustahil ayo kabeh jane bayane karep Sayyidina Ali. Dadi Sayyidina Ali nang isore Sayyidina apa? Aisyah kon takon karo Sayyidah Aisyah. Muni ke Sayyidina. Ya Allah, mumun. Man afdalu kas. Sinten tiyang sing angko utami niku sinten kas? Sayyidah Aisyah sakniki lho sakniki. Ya Allah, Aisyah Ali. Tawanya gak tau Muni Ali mau pisan kok itu. Sejarah dicatat Aisyah Muni Ali mau pisan kok itu. Berkot laisannya abad Muni Ali. Baru ditakon ini siapa yang mau utam Aura Jawa mekak keliru. Ini dicatanya aku bisa Muni Ali. Jadi Aisyah ngasih ke Ali.
Ali. Serukan mulai takak ini. Kul, falimana tu khalifah kul. Falimana tu khiyo di bilau. Bisa main gak dek? Beruntak, merani Ali orang kenapa? Saya pintar. Falimana wala jatka umuk. Gini aku kalau di anak nombok gini ya. Jadi orang-orang dijawab. Tinggal kita isa-isa. Falimana wala jatka umuk. Gini aku kalau ditangkap di anu. Gini aku cakap nombok mungkin ngerti tak gak? Jawab itu bang, hala min qadda illah ya Aisyah. Tapi Sayyidah Aisyah bagi Zabrika dia, iku yang mana, naik kue jangan aku buat musuh goblok kaya kue itu. Saya aku antaranya ayo, ya qadda iku setiap, harusnya mau jelak-jelak. Jadi ini ada barang yang mistuk sobo, mergolakon dewe, iku aja sampai kue nyelidiki wong liya hukumnya apa haram. Paham ya? Paham ya? Kasih dikeplak uangku mesti ada sebabnya gini ya haram dikukumnya ya mereka Sayyidah-Aisyah dijawab nguniku kodohi Allah eren sampai dawe ulama sa'i apa gini iza asaba kauman fitnah sa'iki neris ana fitnah wa musibah fala tabhasu an asbabiha ku aja takok sebabnya ngurah rana. Woi, apa yang untuk pemikir? Rana saya akhirnya, yang pemikir ya sekarang PTW. Juga biar dagang orang karu-karuan, namun ini bangkrut. Gak repot sih ini ngomong. Orang-orang salah itu, itu rasa ditulung, gak repot sih ya. Ini gak ada syariat meneh, paham ya? Ini mengatakan pengertian syariatnya. Jadi apa lagi kok ada kelekan wong Islam sebab lakoni dewe sampai busnya kok jika keperukupuran ya mesti ada salahnya dewe neng kue ojo tako ojo sampai bakas jika apa sini nazala ala qawmin bala fala tabkhatu an asbabiha lair ya apa sebabnya ya busnya kayak gitu kan apa sebabnya wae kue mulu ngurah jelam kue lah karena apa kan ganjaran maka dari Allah subhanahu wa ta'ala nulung apa sini ya ayyul ladin wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi napa wal udwan ma'asabaka min hasanatin faminallah utai apa mekenani insiramu ayyul insan min hasanatin sayang kebagusan khairin faminallah maka itu sayang Allah. Wa ma asabaka utai apa menani maisiramu min sayiatin sangke ale an baliatin famin nafsik mongko sanya awakmu dhewe akadka teko sayiah ing kowe khaisur takabta sekirane merjang kula mayas tau jiwa ing barang kang mahai apa ma ing sayiah nilar dunubi sayi dosa. Ono wong Islam kawan, iku saking salah wong Islam. Wong Islam iku Kanjeng Nabi wis dikai kai sifat-sifat Kanjeng Nabi mauliduhu bi Makkah. Wa hijratuhu bil Madinah. Wa sultanuhu bisyam. Mauliduhu bi Makkah, lahir Kanjeng Nabi di Makkah. Wa hijratuhu bil Madinah, hijrah datang apa Madinah. Wa sultanuhu bisa. Para sultan-sultan yang penguasa-penguasa ini kuning Islam. Saya Islam orang dikuasani. Islam dikuasani apa wong ya? Nah ini orang Islam juga keperu-keperuan. Kok bisa kaya ngono? Mergo wong Arab orang cocok. Sikilan sih. Ini. Wah ini, saya ini sing hati-hati. Wong Islam iki sing wis ana wasul kon wis jane. Dadi wong Islam iki takok wong Islam gene ora sing keprukan iku mergo wasul kon wis jane. Ngene iki ping pitu. Nggih. Iki sing terakhir biyen zaman Imam Ghazali, sedulur Imam Ghazali, saiki zaman sakniki. Masjid Al-Aqsa biyen dikuasani wong saleh 100 tahun, saiki dikuasani napa wong ya. Ngene. Kapan wong Islam ojo keras-keras kowe. Mergo satu ranggane wis ilang. Mergo wasultanuhu bisyam al hadis tsani an Atha ibn Yasar an Ka'b ibn al Ahbar
وَأَحْلَمَنِي أَبِي التَّوْرَاةَ إِلَّا سِفْرًا وَاحِدًا كان يحجمه ويدخله الصندوق فلما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان موعده بمكة وهجرته للمدينة وسلطانه بالشام يقص شعره ويتزن على وسطه يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم Wama asabaka utai apa maknani ka ikhirau min sayiatin famin nafsik sangka awakmu ga iso awakmu dhewe sing marai wa arsalnaka lan ngutus ingsun ing sirahmu ya Muhammad linnasi krana manusa rasulan hale dadi utusan halul muakkadah wa kafa billahi syahida lan itu Sapa billahi sapa Allah apane syahidan apane kang ngeseni wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi syahida wa arsalnaka lan utus ingsun ing sirahmu Muhammad wa arsalnaka linnasi maring sekabehane manusa rasulan hale dadi utusan kabeh saiki wa arsalnaka linnasi rasula siwai kontablen ning syara'i Gusti Allah subhanahu wa ta'ala jadi iki Allah subhanahu wa ta'ala وأرسلنا وإن تصبهم سيئة يقول ولي من عندك وإن تصبهم لامن مكناني إن سلام كافه لامن مكناني وإن تصبهم سيئة دمهم وإن تصبكم وإن وأبدين وما أصابك من حسنة فمن نفسك وأرسلناك لن أوتس إن سلام للناس رسولا حالك في أوتسان supaya kue tablet iku ayo bertentangan lengkapan tablet iku kudu suke dan kue aneh nengnek kue kepengen suke orang bisa jadi kiai lura aneh nengenek wane jawa kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khayyarani rabbi baina an akuna malikan rasulah aku dipun diperintah dikon ngire Astagfirullah kowe dadi rasul tur dadi raja wa baina an akuna abdan nabiyya lan kowe dadi nabi tur dadi kawula nek kowe dadi nabi dadi kawula wong kapan dadi nabi iku sipate seneng ora patek donya nek dadi rasul nek gak dadi donya gak iso kowe ape pengajian diundang wong numpak sepeda ontel gak ono sing teko tak kandhani nggih nggih aku dikon ngene dening Allah aku dadi rasul tur dadi raja maknane raja suke jadi wa arsalna alinna di rasul aku kowe tau terus mat linnas lah saiki muktabur kita lalu jumenang aku mau kapan tablet itu nek gak sama jelok mana ada orang tablet dengan aku sandal japet orang ada kok bener nih ya orang ada di bawah nih ya jadi Allah gak kayak ngomong aku juga pilih dari Allah dari kaji Nabi aku jadi kawulo jadi kawulo kapan Nabi oleh wahyu sangka Allah kapan oleh wahyu Allah eling ning Gusti Allah. Kapan eling ning Gusti Allah ora patek seneng dunya. Aku juga milih jadi rasul, terus jadi raja. Kene jadi rasul kabeh. Nek tamble nek gak ana dunya nek wong do emoh. Nggih. Nggih. Iki Allah gawe kaya ngono. Sing kaji Nabi milih jadi nabi wae, ora rasul mboten no. Jadi niki-niki kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku duwe sifat zuhud
nanging diparingi donya. Paham ya bun ya? Diparingi donya sing akeh dewe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale angel diparingi donya sing akeh dewe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'u'atitu mafatiha khazainil ardi. Aku diparingi kunci gedonge bumi. Manane kuncine gedonge bumi iki donya iki diparingno ning aku. Ora ana saiki donya iso kebuka nek ning tak ora ning tanganku. Fawudu'at baina yadayya. Diseleh ning gone arepe napa aku. Dadi apa sak karepe Kanjeng Nabi? Iku keturu kecurutan. Mergo wis dikaei napa kuncine napa? Sehingga di Nabi Muhammad SAW bariku dikon milih-milih mat milih-milih gue jadi rasul tur jadi raja jadi nabi tur jadi kamu lo milih-milih kaji nabi fahtar tu'an aku na'ab dan nabiya aku milih jadi kamu tur jadi apa? Nabi lo ini masalah zuhud terus uang isek zuhud iso ora dikasih Gusti Allah iku nek ora demen apa dun ora demen apa dunya izhad amma fi aidin nas yuhibbun nas wazat anid dunya yuhibbukallah kejuto sangka apa sing ana ing tangane manusa kowe aja ganggu aja kepincutan ning kae wong iku kowe wong manusa mesti demen kowe kepengin pengaruh akeh kowe nek ora jaluan ora kepengin apa sing ana ning manungsa. Ya? Ya. Apa? Ya. Lah nek ana wong alim kok seneng donya iku kama dalil kalbi. Kaya upamane napa asu. Asu iku maknane melet. Melet iku ngiler, ngiler iku kepi. Iku wong Jawa dadi ana Quran Jawa yo ana. Wong Arab gak paham iki. Ya, lha wong Jawa niku wapet kaya nawan. Kuwi kapan ana asu iku napa? Melet. Kapan ana melet iki? Kapan ngiler kepengen iku cara Jawa lho iki. Dadi ana. Dadi iki wale Quran niku diturunno kanggo wong Islam kabeh. Mergo li anan Arab la ya fam. Kaifa yakunu yanhaf al-kalbu? Kaya asu wae melet. Paham? Ya? Tapi bareng wong Jawa buk meletan, buk ngileran lho. Ini kita sepak mawon mawan ya. Ini kebingin aku yang ngarang nih, Quran apa? Jawa. Lekasi Nabi gila jadi abdan Nabi ya. Kamu lah yang jadi Nabi. Jadi kasi Nabi orang ngendika. Aku diparingi kuncine bumi. Tak tampo tangan loro gak. Meneng kasi Nabi. Kau mesti ajain ayah-ayah ya, di sana nak kunci ku ni ngarepku. Ya kita iki, wis ditekel, nanging ora pate iso ngenggone. Di sampe saat iki ketok iki, jadi zaman teknologi modern ketok. Kunci ni modernisasi dunia iki wong Islam, sing jelengo wong Islam. Apa ana kapal mabur mlaku ni gak anggu bensol. Apa ana truk mlaku ni gak anggu napa solar. Apa ana sedan mlaku nek gak nganggo apa ben? Sungai. Mongko bensin, bensol, solar iku ning tangane wong Islam. Nang ngene kok iso marate kaya ngene. Nah, iki. Sebab akane dhewe ma asabaka min hasanatin fa minallah wa ma asabaka min sayiatin fa min nafsik. Upamane negara timur tengah iku duwite dijanakno kanggo ngingoni wong Islam sak alam dunya cukup. Ora usah nyambut gawe. Nanging ora ana wong Arab sebabane gede-gede. Iki Allah lan gawe. Dudu kontra senenge raka. Nggih. Nek kok perang karo wong liya wedine entek ngamuk. Paham ya miki. Iki Allah lan gawe. Iki ala urid wa anta turid wallahu yaf'alu ma yurid. Aku ndek karo kok koyo ndek karo. Nang piye kudu ala ngertane kaya ngono.
Nggih. Mulane dhewe wong Jawa ana titik angklem ning dhuwur tari mati napa? Kaliren ana bebek langen-langen ning dhuwur kali mati napa? Ketelak. Iku wong Islam saiki. Nggih. Lha wong bojone di sana dekne, kunci ning dekne kok ora iso kan percama. Iki padha tukang gawa kunci ning kunci apa, he? Hotel, nggih. Ora iso gawa kunci, turu ora iso ning kamar, turu ning jeding. Ya, ana saiki ngene ya wis ridho radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Lan ben iso maca radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Moga ping telu insyaallah ora katek lara nemen-nemen. Gitu nggih. Kita razina billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Kita ping telu tong pitu sause diwaca a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kita ping telu kan tiga. Jadi larat larat nek ora patek nemen nemen. Wallahu a'lam. Mulai salli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim mawlaya. Salli wa sallim daiman abada ala habibika خير الخلق كل محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من أرب ومن عجم مولى يا صلي وسلم إيمان أبدا على حبيبك خير الخلق صليني نبينا الأمير النهي أخذ أبر في قولي لا منه ولا نعمي مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق لقلبي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال لمقتحمي يا ربي في المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا ربي على الكرم يا ربي في المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا ربي على الكرم يا ربي في المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا ربي على الكرم السلام على عيش المسلمين وعلى المسلمين بأجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك سلامة في
الرجيم وعافية في الجزاء زيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت مغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت هون علينا سكرات الموت واحسن لنا بالسجاد وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.